liyato mandang karyo. Salah satu galing budaya utaminipun wonten ing laladan Jawa Tengah utaminipun nggih. Yang utama Jawa Tengah menika perlu dipun uri-uri, perlu dipun lestantunaken. Nggih. Nggih. Tur ngeten Mas. Nggih. Menika alhamdulillah menika keponakan saking Lek Kino. Nggih. Menika sampun mimpang atas pemilihan Mas dan Mbak Mboyo Lali. Nah, Mas dan Mbak Boyolali. Boyolali 2024. Nah, menika badhe nyumbang lagu. Nah. Ayo, didhisikke. Ya. Ini satu kebanggaan untuk Ngipik, ada salah satu putra daerah Ngipik yang bisa membawa nama baik untuk desanya. Daerah. Nah, iya, nggih. Monggo didhisikke engko tak anu tak selak ngantuk. Nah, iya. Asmane sinten sampun panon? Monggo. Wah, dereng anu. Dereng mano? Nggih. Cih, mangke kersanipun. Monggo diaturi ndak mriki lek kina. Monggo. Yuk, rorok. Rorok. Monggo Pak Dhe kina. Kang putra. Nggih. Dipun suwun minggah wonten ing pepanggihan. Ditanggung Mas, Mas Gareng. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mas, Mbak. Sugeng dalu. Iji, tapi kok mireng-mireng napa kok lomba napa niku Mas? Mas dan Mbak Boyolali. Mas dan Mbaknya Boyolali. Nggih, lurus ngaten nggih. Nggih. Kula nembe mireng niki niku saderenge mengke jenengan jabaraken lomba apa itu, monggo perkenalan langkung rumiyin sebab dalu punika dipun pirsani lumantar streaming YouTube PVS. Iya. Nggih. Monggo-monggo. Gentosan, gentosan, ampun bareng-bareng, gentosan.
Bangga. Nggih, nderek pitepangan. Nggih, Mas. Sugeng dalu. Wilujeng dalu nggih. Nami kula Setiaji Dwi Cahya, saged dipun panggil Aji. Nggih. Saking Desa Karangkendal, Kecamatan Taman Sari. Oh, Karangkendal. Nggih. Wingi tumut Mas Mbak Duta Wisata Boyolali, lajeng dipun amanai Mas Persahabatan Duta Wisata Boyolali 2024. Wah, alhamdulillah. Mas perwakilan dari Boyolali. No, niku nggih kegiatan apa, Mas? Dados Duta Wisata menika perwakilan saking kecamatan-kecamatan wonten ing Kabupaten Boyolali. Okay. Oh. Tugasipun tumut promosiaken pariwisata ing tlatah Kabupaten Boyolali. Oh, mensosialisasikan tentang adanya destinasi wisata Kabupaten Boyolali. Mas Aji nggih. Mas Aji nggih. Nami bae. Nggih, sugeng dalu Bapak-bapak sedaya kali Ibu-ibu sedaya. Nggih, dalu. Dari tetepangan Pak Dalan. Nggih. Nama kula Yunisa Wulandari, saged dipun timbali Yunisa, Pak. Nggih, Mbak Yunisa. Mbak Yunisa. Desa Karangkendal. Karangkendal ugi. Nggih. Oh. Karangkendal nggih. Nggih, Bapak. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah pawon menika kula kejibah dados Mbak Duta Wisata warsa kalih kawan niku. Ngaten nggih, wah dados duta wisata. Wah, luar biasa. Oh, nggih. Cara nggih lomba-lomba niku pikantuk award nggih. Oh iya. Wah, dapat award Mas Rahmatmu nggih saking apike swantene nggih dapat award niku mau. Award apa? Award Shiratal Mustaqim. Ayo. Nggih. Terima kasih, Mas. Mas Aji kalian Mbak Yunisa. Mbak Yunisa. Yunisara apa Yunisa tok? Nang Yunisa. Ning wajahmu kayak Yunisara ya. Ayo, itu satu kelurahan ya? Nggih. Oh, satu Karangkendal. Nggih, Karangkendal. Dukuhe pundi? Kula Kepalon. Oh, Palon. Oh, alah. Palon toh. Oh, alah, Palon toh. Nggih, Palon nggih. Palon. Saya ngerti toh Mas Jalu. Ya ki ora ngerti. Aduh. Nggih. Karang Palon iki pinggir dalan iki toh sak kidul Drajitan. Terus nek mbake asli kula saking Tabang Kulon, Bapak. Oh, Tabang arep wayangan kula toh. Ya ra. Mbak, nek ora ngerti berarti sampean ora urun. Nggih. Tanggal 22 Desember. Sebagai apa? Duta Wisata. Mungkin yang disampaikan di situ selain mensosialisasikan tentang destinasi wisata, juga memperagakan kepiawean mungkin atau seni tari atau apa ya. Oh yeah, gitu. Mas. Mbak Yunisa tari, Mas Aji vokal atau dua-duanya justru? Vokal dan tari. Dua-duanya alhamdulillah sakit. Wah nggih. Nggih saat ini ngeten Mas, mumpung menika para lenggah kepareng berkahi. Go, ngaton ki nopo? Nyanyi, nembang, bowo, oke, siap. Jengi, nyanyi mawon Pak. Duet nyanyi. Kalian Mbak Yunisa. Oh, nggih. Duet dan kalian Mbak Yunisa lagu ini pun nopo nih nggih? Lagu Lestari. Lestari Mas, Lestari nggih. Langsung Lestari. Lestari dipunaturaken iki nggih lagu anu kok alus menika lagu alus nggih. Wah, mboten napa-napa. Ha iya. Padahal saya kula iki jane ajeng anu lho Mas Jalu. Hah? Ningali peragaan tari ya. Oke, dalam Lestari ini sambil menari ya, nggih. Kulo kan sithik-sithik nggih tau sinau wonten lho. Niku wonten napa? Ngiting, ngeten nika nggih. Ngeruji nggih to. Terus carane mendak pisan. Mendak pindho. Nyewu. Oh, nyewu. Ngoten nika nggih. Iya. Nggih, lah jan. Mas Aji umur berapa? Kulo 21 tahun. 21, Mbak. Kalih dosa, Pak. Kalih dosa. Wo, barakane niki. Niki nggih 20. Jenengan kalih dosa taun. Nggih. Daleme jenengan opo di? Tabang Kulon. Tabang Kulon putrane sinten? Putrane Bapak Sutardi. Ibuke. Tukiyah. Tukiyah. Loh, kenal lho. Kowe iki anake Tukiyah. Umurmu 20 tahun. Iki bapak lho, Nduk. Weh. Iki bapak. Bapak yo ngono. Maksudnya bapak gareng. Oh. Ayah. Oh, bapak gareng. Oh, anake ra trimo. Hei, anakmu nesu lho. Ayo. Yo, monggo. Lestari di pon antara kan. Aji, monggo.
Ayo Bul. Laras tepuk tangan para kacang. Hebat ya. Oke. Mbak Yuni, Bang, Mbak. Mbak Yunisa. Mbak Yunisa. Tabang nggih. Nggih, Pak. Oh nggih. Bapake asmane sinten? Bapak Sutardi. Pak Sutardi sing
kalau wingi mbok menawi sing rawuh teng gebuk kula. Nggih ta? Wah, nggih. Nggih. Salam nggih Pak nggih. Mang sanjange Pak e. Menawi dalange njing rokoke sampur namil ngoten nggih. Nek siang mboten sah wong wayangan awan sing dalang awan mboten udud. Betul-betul iki, betul-betul. Sing dalu mawon. Kali sajang kali Pak E, Mas Gareng matur nuwun sanget sampun ngopeni anake sak jenenge nggih. Weh. Nggih, matur nuwun Mas Haji. Mbak Yunisa, terima kasih. Sehat-sehat selalu nggih, matur nuwun. Sukses. Nggih, terima kasih. Iya. Terima kasih Mbak Yunisa. Ya. Nanti boleh bergabung lagi ya kalau ya. Mau ngono timbul ra gelem rabi le. Ya iya. Yo, monggo menika sesi deman Mas. Sesi deman dipunaturaken nggih. Menika nyarengi para pinis sepuh, sesepuh menika sami para nembe dahar. Nggih. Dipunaturaken ingkang laras langkung rumiyin. Monggo. Sesi deman. Sesi deman. Bapak njenengan nggih. Sendika dawuh. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Nina, ya jemenah. Kalian situ Mbak Nina. Nggih. Monggo Mbak Nina. Wah, Mbak Nina ini sesi deman apik. Nggih, wong niki tur penghayatane pasti klimaks. Pas karo lakon. Bangsa ngono-ngono ki mbok. Bela. Iya. Nek nyanyi niki lak butuh penghayatan. Nah. Anu niku lak sing ngajari sing gender iki. Mas. Oh, malah. Anu mie ayam ngoten mboten niki. Ayo. Monggo Mas, monggo. Wiwitane handerek sang peke cengkok pergarengan. Mboten niki cengkok Pak Bagong Banyubiru almarhum. Pas ngeten niku sak rai kok untu tok. Ngawurmu sak rai kok untu tok yo yo. Yo ning motone ra ketang sithik. Iya, Cing. Ya. Priya Bagus kang olah bu doyo ya soan menyang kutha gedhe nek jenengan sakniki delegae pundi Mas? Kula pidalem wonten ing Susukan, griya kula Susukan. Oh. Tumut wewengkon Kabupaten Semarang, Mak Cangge. Weh. Nggih, alhamdulillah nek badhe tindak mriku madosi gampil kok. Wah. Penyajengan griya niku wonten papan amageng IR Gareng SAG. Weh, Insinyur Gareng sing ngomong sinten. Wah, lah IR iki apa? IR niku ini rumah. Wah. Gareng SAG. SAG sarjana agama. Saya ngomong sinten. Lah apa? Sarjana alam gaib. Oh. Dukun. Iki nyun sewu Bapak Ibu mboten ajeng umuk pamer maneh. Kula niku pikantuk wasilah saking simbah-simbah kula. Niko nyun sewu menawi enten wong sing ora waras utawi edan, mbok sak dhuwur-dhuwure tingkate lah. Niku nuju lek dibeto Pak Pramono niku to. Heeh. Purnomo niku. Lah niku salok-salok niku tenggene kula niku sok enten le judu. Oh. Niku kula cidukke gentong tinggalane simbah niku enten toya sing ora entuk asat kula joki terus pedak asat. Weh. Niku mengke kula ombekke kula dongani wis pokoke dongane nek kula poco ndak ra rampung nganti esuk. Mengke kula ombekke ping telu. Lah mengke mari orane kula tes ngoten lho Mak Sange. Oh. Kula tak tes Mbak Nina. Lah nek tes piye? Iki piro? Ngene kula nggo driji ngoten iki. Telu. Ngoten niku urung mari. Oh. Kipira papat, lah nek ngoten niku wis mari. Heeh. Ah. Kipira Mbak Nina? 5. Nah ngono ki wis mari salaman sik. Aku termasuk pasien termasuk. Tadi. Niki pinten Mbak Jan? Siji. Heeh. Nggih ngoten niku mumpun mari. Weh. Aku padake wong edan mau. Mek kaget conto niku. Sing bedhok ket mau daru. Bandara Troska niki lemarai kula anu senior kula mriki sinten Mas Mul weh
Nggih, rawuh pinarak lenggah kok. Iki rawuh to? Nggih. Wah, kok ya ora kabar-kabar. Nggih, menawi mboten patas saya kados panjenengan nyuwun sewu nyuwun pangapunten Pak Guru. Nggih. Iki sak gatuk-gatuke kula. Nggih. Kyai serba bisa kok. Nggih. Yung yon. Nek iki mau mboten Mas Mul niku gawe-gawe kula. Kok dipleroki lemalai ra ngono. Selendang kuning kang saking uke ya swara kurang permana ning wasis a dan Kidul mereka. Siapa? Saya kenal Boim. Oh, cahan itu. Streaming loh. Nah, kita mau bengi. Cer, kok gak kaget ya? Iya. Enggak, boleh. Hangung krom marang bandoro. Ya Sulestyo pijer nginjangake ale. Sik Mas Gareng. Nggih. Gagasmu bengi iki ana anu. Ana sinden kecilik. Kok sinden kecilik? Ah biasane iki anggere wis ing ngono kae wis do midun mule. Ana siji selak ngempet nguyuh midul. Nggih. Lah dilalah monggo ngen brontong iki mbel brontong rak nggon-nggon jit. Nggih. Ing atase sampah iki lho, sinden iki dadi saweri. Lah. Lah monggo Mbak Iyah iki wis mule, wah wis ora bejane. Sindene tangane gor ngewel-ngewel ngene wis. Ngendikan ora popo. Ayo. Telek ra kowe. Ayo mung sampah sawer, sampah disawer. Ngono wis karo dalange ya ora kelingan. Wong bengi dalange anu. Piye? Rugi bandar. Wah, jan rugi dalange. Iya. Maka terus tresno geng midang ngetakan Bu PJ Surati. Maka thank you.
yo di Sragen ke yo. Ayo lu. Mbak Nina. Halo. Sehat ya? Dari ngantuk, aman. Ayo, aman. Ketwingi kula mboten ngantuk. Ayo. Ketwingi mboten ngantuk kok. Ora ngantuk, sip. Halo Mbak Nina. Halo. Iya pipisnya lak ya lancar. Lancar. Kok rebu kok pipis. Lho tegese nek pipisnya lancar niku kan sehat. Nek ora lancar iki menawa kan anyang-anyangen itu berarti ada permasalahan infeksi di saluran kandung kemih dan lain-lain. Iya, anyang-anyang jempolku tak taleni yo. Jempolku. Tambah nang gunaku enek bedan jos. Apa? Nambani wong loro iku ora kok talen jempole ngono. Tak piye? Dilus-lus didilat mari. Baik. Apa ya kuwi? Aku isih cilik ora ngerti apa. Durung ketok. Ya. Urip ana sasi demen pun diaturake nggih. Ngaten nggih sampun dipunaturaken. Panjunan napa malih Mak Cange? Menika wonten ya menika lantaran rondo kampung. Nggih. Kaliyan obat rinduku lamunan iming-iming. Iya. Nggih, wonten ingkang nyuwun. Nggih. Anu rencang-rencang banser kijing miring. Oh, kijing miring. Iya. Nggih kersake. Monggo ingkang pun aturaken napa mardika Mak Cange. Wah, kijing miring nek mboten Mbak Iyah mboten. Ayah. Lagune napa kijing miring? Kijing miring. Sak menika. Dipun aturaken sak menika nggih. Nggih, konjuk rencang-rencang dancer utamipun Pak Joyo. Suryakanto nika wau nggih. Pak Joyo kaya? Joyo Suryakanto. Laksana Magito kita. Mbah Joyo. Iya. Menyura, coba di anu di nyileh-nyileh padet. Iya. Kijing ge miring, heeh. Ya, moga Pak Trimo. Ayo.
Jeng miring pun diaturake. Kosong kates bisa gawe lego. Penting dipun uganani panyuwun saking para-para pamirsa. Nggih. Menika wonten ingkang ngersakaken lagu lumantar live streaming, Mas. Nggih. Menika katur inggih menika para warga masyarakat ngipik. Iya. Nyuwun lagu Bajing Loncat. Nggih. Menika kula aturaken Karang Taruna. Mudah-mudi yang ipek. Ya. Matur nuwun. Ya, ya. Dipun aturaken nggih. Nggih, Konjuk Karang Taruna Rangga Warsito. Rangga Warsito. Kang kapangarsan punipun Bapak Srianto. Ya. Tuane. Mriku bar niki Grajakan Banyuwangi. Ah, mau iki. Ya, heeh. Nanjak kene Jaipong. Ya. Monggo Mbak Fitri. Ya. Ya, monggo. Suara suling kumandang ola tolet marang klebating cambuk. Ora kowe wis mengo lagi rusak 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 rusak. Mula nek sore iki jaiponge ditata. Iya. Wayah nyambut gawe malah turu. Iya. Halo Mbak Fitri. Halo Kang Mas Dede. Nggih sehat. Alhamdulillah sehat waras. Yeah, waras. Ah, dan Mbak Yu iki sing penting sehat-sehat ke. Ah, ya kudu no kok ya. Paling ora wong rasa gagas sing lenang. Ora tak gagas. Kok ya gagas kok sing lanang. Ayo, kira-kira sing lanang ribet-ribeti. Yo aja. Yo terus dijolke. Terus ngono ki lho. Iya. Menika garwanipun Mas Boim, Mas. Injih, menika guru. Nggih. Bu guru. Bu guru. Nggih, mula nggih jenengan wasani yo sehat yo waras. Rasa dadak takok pipise lancar ora mesti lancar. Wah iya. Soale olahraga tiap pagi kok. Oh, ayo. Ora SKJ olahragane. Nggih. Lah sing limangi yo sehat yo waras. Nggih, lho nggih to. Mergo tiap pagi olahraga. Oh. Ayo umbah-umbah ro isah-isah. Ora sah ngono kuwi. Dalang iki lak ya padha karo dalange jan. Lah ya dalang iki lak ya nek ning ngisor kelir. Nek ning omah ngono garwane lu jalu mbah-mbah sik. Apa ora terima mbah-mbah wong kon ngepel barang. Wah ya ora buka rahasia kowe kok. Ayo. Bajing loncat nggih. Bajing loncat menika panyuwunan Mbak Fitri. Mangga, ya. Mangga Mas Dwi yo. Ayo. Mas Welut yo bajing loncat buka cakrik yo.
masih. Lagu saking Jawa Barat, Pasundan, Bajing Loncat. Bajing Loncat. Nanti, wah, nek sowan daerah mriki niku ora patangguh kewirangan. Wah, saestu. Wah, niki wau kanca-kanca jam 7 seprapat pun. Wah, sampun sumadyo. Siap siaga. Nggih, wah teng mriki niku nek pun jam 7 tengah 8 kok nembe minggah pun kewirangan. Wah, saestu. Saya pandegani Roko Mas senior kula Mas Mul menika, wah. Niko tasih lenggah Mas Mul, Mas. Oh, tasih lenggah. Nggih, mbok menawi kepareng. Ah, mbok menawi kepareng jatur minggah panggung nek. Monggo, nggih. Kaya sesarengan berdua nggih Pak. Kalih sinten? Itu Pak sinten? Wis nek munggah panggung sampean nek tinggal mulih jare. Wah, senengane kok joyoin do. Ayo tak terke. Kok monggo monggo Mas mriki. Kalih Kang Rai mriki. Ayo, yo. Ayo. Spoti, monggo. Kersa nggih? Nggih, kersa, kersa, kersa. Ayo. Tewasaku dandan melipit halangane rengane komit malah kowe lunga bencing ora pamit tampola protes mulo kudu apal lagu tewasaku tandang lipi lengane ngake komit malah kowe rung oplencing ora pandeng jeng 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 per alah jajar kecolongan apa jajar ditulis notasine kecolongan sak ketukan kersane iya ta ayo awale salahe kowe kok ayo kuwi sing dalu Mas Mul. Jih, dalu Din Ibu. Terima kasih matur nuwun. Kok ya selo? Selo nih, legake. Kulo jane nggih nambi job. Wah. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Weh, Pak Presiden. Pak Presiden. Sing sanjang sinten? Lah, sinten? Prabowo Brokol niku. Oh, walah. Prabowo Suryokono. Ning gawe. Kulo iki nambi undangan. Nggih, ngebut kene undangan. Nggih. Nyedulur kok. Nggih. Menipun anggenipun tetanggan nggih, Pak. Nggih. Kuwi iki ora tebari fitnah. Kok tebari fitnah piye to? Lha tetanggan, tetanggan. Tetanggan iki diutamake kaya ngendikan jenengan mung lho jenengan iki lalem-lem kok. Sing utama sing tetanggan. Ah iya tetanggan kekancang pas seduluran. Nggih. Iya. Derek tingah mawon, Dek Jangik. Nggih. Dateng lekas-lekasipun keluarga ageng. Ngipik, ya mugi-mugi yang gini pun netepi tata-tata adat sepisan Menteri Dukuh Lajeng Ambal Warsa Sumur nggih mugi menika wonten ing wulan suro betul mugi-mugi warga ngipik tetep bening win syukur hayu nggih tebe saking Sukerto lan sami kala amin sami manggih gesang ingkang ayom ayom tentrem amin sepisan malih bakenipun rukun rukun lan tetep rukun. Ah, sing penting niku kok ya Mas. Nggih. Nggih. Ah, gandeng anu Mas, sampeyan niku ya ibaraté ya seniore para seniman. Nggih. Nyuwun dono sewenten Mas, sak paring-paringipun kula ora arep ngarani. Nggih. Boten ngarani. Boten-boten ngarani nika Mak Cangik boten ngarani. Yo ora bayar. Kula kuwi ya. Pak mundutipun napa? Monggo. Oh, menika wonten anu. Iming-iming saged? Saged. Ayo Cangik yo yo. Wis Mas Mulih seneng sing kae ngrebut bojone wong. Boten. Eh? Kula timbani ngrebut atuk nyelani. Ora tak ngene ra ngopeni. Monggo, sak paring-paringipun, Mas. Bawa, Mas. Oh, ngaten. Kula nyuwun kangen swarane njenengan sing gegarane wong akrami ya lho, Mas. Oh, nggih.
sak gaduk-gadukipun. Lah jelas sak gaduk-gaduk. Boten jalanipun pun pinter-pinter nganggur kok. Heh. Liyane nguneni tukang nakeh kula lesi boten kene. Apa yo duwe tanggungan apa piye? Alah. Nek gelem paloka niku kula kinten bedane ora akeh. Wah iya. Mangga. Gegarane wong akrami Banyu Boyo lali mbuh cul apik tutup panda tutup rupa kok pinten kali diajarke teng kula riyen niku kok beda piye iki gegarane wong akrami tutu watu tutu gunung kayak pas kupingmu sulai iya amung ati pawi kena pisan ya yen gampang luwi gampang rawuh mriki kalian sinten mas niku wau 3 RT nggih. Estu dados perwakilan saking 3 RT nggih. Menika sami dipun aturi. Oh nggih. Yen angel kang tan kena ti numbas arta wah jan panjen swanten senior kula niku tak lekang oleh waktu tak lekang oleh umur najan pun sepuh ning swantene tetep ampuh ha iya nuwun sewu mas mulus sesmboten mas sesmboten mas mboten wong randu ya eh boten. Mbok nang letik kula. Oh, apa boten ses ta? Boten orang duwe kok. Ora ngono. Ha niki nggo kebul-kebul Mas Gareng. Oke. Di anu taske. Nggih, wah. Yo Mbak Nina yo. Suwun. Sindene boten kula mawon iki nyanyi kula, Mbak. Lenyanyi dadi ati kula. Oh, sampean. Nggih. Oh ya. Heeh. Ora coba. Coba Mbak Gareng kaya ngapa? Kaya. Well,
sing jenenge swara lanang iki tetep becike nek lanang. Dadi rut aja kebanji-banjian. Iku mboten kebanci-banji. Wong nyatane tak singgol suarane jepretno kok. Pancen jenenge oktaf kok, Pak. Oktaf tinggi ngoten kuwi. Iya. Di swara lanang. Iya. Lanang. Rino wangi dadi ati wong prasaja luhur yo bablaske ireng manis so dindadutke slole ireng manis ireng manis ireng manis matur nuwun. Nah ya, Mas Mul matur nuwun, sehat selalu, Mas. Amin, amin. Nggih. Alhamdulillah senior anggere kersa berkahi oleh anak-anake ngene iki. Nggih. Yuk iming-iming Mbak Nina yuk sebut masuki booking. Jantase saperangan para pini sepuh lelenggan. Nggih. Pagelaran ringgit dalu punika nggih kakonjoaken kadang-kadang kanoman. Iya. Sanipun Karang Taruna Rongga Warsito. Betul. Pramila menika wonten panjenengan kang iramanipun rancak, iraman dangdut iming-iming menika. Iya, nggih. Iming-iming. Nika kula aturaken ingkang dalemipun minangka transit Mas Maratono.
kalian Mas Rianto kalau mau minangka protokol kalian Pak Bayan Awaratono. Oh ngaten iki nggih Pak. Terima kasih matur nuwun. Ya ya. Panci yo iming-iming. Oke, masuk ke view. We'll be right back.
mercane uang. Hey, hey, ha, ha. Biasa khususnya yeah. Mbak-mbak yang ada di teras. Wah, dan kerungu cinta bojone uang. Iya. Oke, pripun mleh pon iki? Mleh napa, Bapak Ibu? Mleh. Lamunan nggih? Nggih. Iya, iya. Oh, Mas Azam sik nyelani di Azam. Ayo. Ya, oke, yuk masuk spot yuk. Yo, diajam. Ya. Halo, selamat malam. Bapak juga terus, iru timbali Pak Jalu, saya. Nggih, sugeng dalu Pak Jalu. Sugeng dalu di Azam, namanya komplit siapa? Afnan Sayyid Azam Kusuma. Weh, Azid. Afnan Sayyid Azam Kusuma kok Sayyid? Siapa? Afnan Sayyid Azam Kusuma. Oh, Kusuma. Ini kayak ngetoke lakune jaman. Nek jaman rin jeneng ke anaknya jeneng mayar-mayar lho. Ngeri metune barmangan bayem ngoten niko jeneng ke tuyem. Oh iya. Ngeri metune misalnya pas perjalanan yang ngisar wejati jeneng ke tuti. Ngeri barmangan jeruk yo. Yo apa? Tumo. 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 Di Azam putrane sinten? Bapak Ibu. Hei. Mas, ya do ngerti kowe iki putrane Bapak Ibu, ora mlethek kok watu. Bapak namine sinten? Widodo. Eh? Widodo. Widodo. Ibu Winita Anggreni. Ibu sing putih, Bu. Niki sing nyoting. Lha Bapak, niki. Oh, kowe anakku to kowe? Nggih to, mosok jenengan lali. Wih, bapak sampean toh? Nggih. Oh, kok adoh ya? Ampun beda-beda ke. Wah, iya. Jenengan bener kok adoh ya, ngoten kula dhewe mbaten iki apa gege anake tangga ku. Ya anake bapak. Iya, iya anake bapak nggih. Iya, anake bapak. Mas Azam ini ada permintaan lagu Lamunan. Iya. Lamunan. Nggih. Sing ngersake sinten niku Mas? Wis pokoke ya itu. Menika saking Rongga Warsito, Karang Taruna. Okay. Yes. Spesial untuk teman-teman Rongga Warsito. Semangat selalu, kompak selalu, solid selalu, jadikan ngipek selalu maju dalam segala bidang. Okay. Amin. Luar biasa. Yes. Mas Azam, duet ya? Nggih. Kali Mas Lingga, wow suaranya apik. Mas Lingga, Mas Lingga yang kundi. Mas Lingga putrane Mas Dwi, turu. Waduh. Krisna betul tuh betul. Oh, Wadik Krishna. Ini inspirasi ini anak kula Azam niku nggih putrane Mas Mul. Wah, nggih. Kula lagi inspirasi Mas Mul, anak kula lagi inspirasi nggih putrane. Wah, nggih. Hebat. Yuk, Lamunan. Oke. Nadane anu Mas B minor, B minor. Nganggo ral sik. Oh, pakai ral riyen Mas, Mas Udin. Oh, nggih. Kok Mas Udin? Mas apa Mas? Lali. Lali. Mas Sohib, Mas Sohib, Mas Udin sing kono kae kok sing mumbul-mumbul kae. Yo, moga. Bin, bin dosa mudra mas.
menyalakan musiknya. Oke, yuk, monggo. Lamunan teruntuk para kadang-kadang live streaming pecinta wayang mania, yuk, monggo. Putri video shooting. Sumpri beta kintrati dan saham menteng setio raja telenging ati angen-angen tumpah wong suwong ing wangi sepi dan saham berarti pekamu doyayu. Niki dek aja nggo sangu. Lah mboten sah repot-repot ngoten niku to. Terus won Pak Jalu. Pak Jalu senengane repot-repot ngoten niku lho. Kae pingone. Ayo rasa do meri presiden. Nggih. Nggih, wah. Yo Mbak Nina, Mbak Fitri, monggo yo jumeneng. Iya. Monggo Mbak Nina, Mbak Fitri, tasih kalajengaken suka pari suka konjuk para pamirsa sedaya. Lagunya nopo monggo terserah. Iya. Nika pamundutan saking wingking nika nopo? Kersake nopo Mbak, Mas? Hehehe. Nopo sudah. Mas? Iya, sudah. Hah? Sekop. Entene niki sokep. Sokep. Entene sokep, Bu. Sing urgent iki entene.
Sokep. Sokep betul enten. Kayak mangga. Napa Bu? Selendang biru mau? Selendang biru. Oh, ngimantan pamretan obati rinduku. Oh iya. Oh iya, obati rinduku tadi permintaan juga. Obati rinduku. Apa ki? Apa Mbak Nina? Derek kula. Obati rinduku ya. Iya. Oh, sing ngorjen angkat tangan. Oh, anu karena bajunya yang ngorjen itu biru. Heeh. Nah, diaturkan aja selendang biru. Oke, monggo. Thank you.
terima kasih Mas Gareng, matur nuwun. Ngaten niki Mak Cange, Mbak Yulimbo. Nyun sewu derek matur, kula nyun sewu nyun pangapunten sanget amargi mboten saged derek cegah wungon warga ngipe. Ya. Amargi mangke wonten pakaryan tindak dateng Malang. Oke. Bidal dateng Malang antawis jam 3 naming persiapan langung rimit. Siap. Tartantu enggen kula sugoto panglipur. Kathah ingkang kirang nuju prana estu nyun agunging wilasa sedaya kalepatan kapendhema ing bumi ning tinapuran satemah sageta mijilaken wiji pasderekan. Ya, amin. Mugi slamet sing nanggap, ugi slamet sing ditanggap, slamet lampah kula kondur wangsul kula ngantos mangke tindak napa mlampah dhateng Malang Mak Cange. Nggih. Nggih, kula donga dinunga. Nggih, donga dinunga dipinuji. Mugi-mugi ngipik dados laladan ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Karang Tarna Rogo Warsito. Jaya, jaya, jaya selamanya. Amin. Kanda